Proklamasi. Kami, bangsa Indonesia, dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Kok raun. Oh iya, terlintas wis hari kemerdekaan. Menyatakan Tapi ki si pandemi ini apa ya rame iki bodohan. hal-hal yang Ana arep piye-piye yo kudu tetep enek iki upacara-upacara apa dan lain-lain diselenggarakan mati ya pahlawan wis berjuang demi bangsa dan negaranya sok dan dalam mati gara-gara yang pandemi ini. sesingkat-singkatnya. Rakyat tanggung sithik ya tetep dihormati. 17 Agustus 1945 atas nama bangsa Indonesia, Soekarno Hatta. Ngecor ini dulu. Ngene iki wani berjuang e. Padane wong-wong kono. So gatekne ra dedut. Hai. Aku barang ya ora payu. Syukur. Wah grekoso tok. So. Ditlateni, Dek. Jare seprat-seprat ya ora mudah. Sepenting ki memenuhi syarat kewajiban. Kae semprot ngono ae, Dik. Kowe manut-manut kancane. Sik iso.
Yo. Lungguh sik. Yo. Lintingan sik. Yo tak rampung sak lari sik dia. Yo. Coba jagre. Larang sik. Aso larang sik. Ono bae, atnek. Rot kuwi gono kula. Iki semprot serbaguna. Lintingan sik. Cuk. Bawa dulu. Lumayan iki mbako taruna. Taruna. Saiki kahanane iki mbako iki ya ngene. Kanan baku. Yo, pancen. Yo piye kene iki sing penting ki nglakoni kok. Iki golek rezeki ben kok kanca-kancane yo ora. Ya cekok ki ya larang. Ayo. Saiki wis mendung ae kahanane. Den, Jane iki mongso apa to iki, Pak? iki mongso wong randedet. Nandeang, Randedet yang mut gendar. rot kuwi rego piro iki ya? Semprot iki ya anu Dek. Bisa terkan ya. Askong ini perjuangannya Pak aku. Ayo dibali. Hei, Mat, kini. Bisa gini. Kenapa iki mau? Kudu nyemprot. Semprot tentang. Nesu, ora laporane ra. Sugeng wis lati lho, Bro. Aung darah. Halo, Bang. Tegal, Pak. Ora aku mangkate. Celuk ana sik kono. Hon. Bang. Ya nang bene iki. Larano sik kene. Silo. Sini oh. Mulai nyemprot kentang lho. Dadi ya ngene iki sok regane pae piro iki? Kene apa le? Oh, sik. Iki tak sik to. Pepel. Pepel. Ayo padha, Bro. Aja sik marang gono tapi. Bako ora payu Dik. Di rekoso-rekoso. Iya bener. Lho. Anjen tenan ya. Lah kowe napa le? Kowe apa? Ada ora krungu suaramu nanti. Lon. Bakumu kahanane piye, Met? Bakal iki apik. Kahanane wong ini iku mendung ae. Dene madhep ngene iki. Bakal ini ora payu. Pandemi itu memang menyusahkan masyarakat ya. Petani, peternak, Bener. pemandu, wisata. Ini ulan apa lagi? Lek ulan Agustus ta iki ya. Iki berarti nek rame-rame no delok kasno. Ya, tunggu mbako ya ora. Tunggu mbako wis burung to, Met? Ini wis. Wis saiki iki lak enek pandemi. Wis ya ono rame-rame. Apa itu? Nomor itu. Wah, wong kowe ngawur. Normal ki ya new normal, tapi ki yo wis padha. Penyakit ra ketok. Alah, glu. Penyakit ta kok? Nyemprot mobil. Ada obat apa kena Ning nganu iki. Ini yo setidaknya iki merayakan iya. itulah Agustus. Kita tetap harus merayakan walau bagaimanapun keadaannya. Tapi tetep apa ki sesuai Protokol. kesehatan. Ning yo paling yo wong piro ono ae rasa rame-rame penting adewe kan yo melaksanakan upacara pas hari H. Oh, tapi walaupun rame-rame tetep saora-orane kudu enek hiburan. Aku- Saiki apa sing hiburan nek dhewe ki apa ono lho nek iki kentang. Ya wis nek gur kentangi apa ijo Oh iya aku kangen aku dadi pemimpin upacara di dhisik ya lho lah. Hormat! Gerak! Oi. Seneng aku. Terus saiki kowe Durung ya panut terus beli. ya Apa ora jal. Tegak! Gerak! Wis Aku ayahe. aku. kok kowe Apa ora biyen bisa? melok upacara ya? Oh, aku pemimpin. Petani apa melok upacara Juan? Petani ki anggen. Rene petani rene Indonesia. Wes
bangsa ora Indonesia. Tani kok. Bayangno saiki kowe. Kowe urip ning kota, aku ning gunung ya ora. Nah, ora nek aku ora iso mangan kentrang no. Nah, iso saiki dipikir penak-penakan bae. Ora saiki 17 Agustus upacara mau. Saiki dirembuk cacah. Kae piye? Berarti iki upacara iki. Iya, ada Carane mengadakan acara. sebagai petani ya toh. Kita harus memperingati, merayakan. Ngono ya. Hari kemerdekaan bangsa. Ayo, mau sore bareng-bareng nek Yo. Iki arek sing kita ndak tau kowe. Ya ndak ki. Bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah Hak segala bangsa. dan oleh sebab itu Maka penjajahan penjajahan di atas dunia harus dihapuskan. makanya itu Oke, siap. Mari kita rayakan. Hidup merdeka. iya kok rake Wis ngono wae. Lho piye iki? laras men ya. Iya, sak mulai aneh no. Iya, iya. Ya Bu. Rasio. Kok wong arep bote tenan. Iya tak dadi bahasa. Ngopo? Iki cek demreng ora? Bu yo apa? Kucak kok Sendiri, ndiro. Ije rene kono mana nek. Nek telu yo mbok ora ngerti. Dawa ora ya? Jawa. Ya kowe apa ora memperingati Hari kemerdekaan? Yo sini. Mau ijane wis tak pikir karepku yo memperingati lah. Piye cah-cah iki? Ya ya apa parane goleki sing ndelok mring. Ngono ya ora apa-apa jan. Sithik-sithik wong sithik ora apa-apa penting kan memperingati ngono lho karepku. Iya, karepku ya ngono kuwi. Sebagai warga Indonesia, Nah, iki kita. Peringan yang kulon kan? Oh, dipemring sik ae, engko goleki cah-cah to. Iya. Iya ya. Ngene. Sunduk yo. Iya, Ayo, yo. perlune sepira sama. ring endi Wis dari kuwi. Iki? yo sigar ngono. ora dawa ora ya Ini kurang ora iki. manut Ya pas-pas kok. yo Wis kaya ngono piye yo? ngono Sialan. woi sik digong Atret ya. Daerah jaluk matur suwun iki piye iki? ora uga ora sae Kowe Turun naik kapan bari? Kabeh jadi terhap. Arepku ya jane pengen ndi kali. Corona. Ya, aku langsung. Ya. Yo, kene. jaga jarak Sama. sesuai Ini munggah rasa protokol kesehatan sesuai protokol kesehatan jaga jarak sing di rumah ora ndadi. endi yang ngiling-ngiling wis dadi ngono. Cuma nang abe ya ngopo ya. iya lah nggak perang rayaknya tuh Tulasan iki. kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa seorang-orang di rekoso kita harus merayakan itu hak segala bangsa kita termasuk bangsa di negara ini Dirayakne nek ngono berarti. Dene cek pandemi terus piye ngono dadi. Rasane wong-wong pandemi ya ngono. iki mau wis tak omong karo Caca diramet tas Normal. iya Pacarane kok protokol. Ngono. walaupun kita sedikit kita di
desa sedikit, tapi kita tetap mengibarkan bendera sang merah putih. Bendera kebanggaan kita. Gun. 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 Oh. Ini mah raka aku. Den, ringin kegedean. Iya kali tali ini cepet. Bukan kurang. Sik, iki Dik, cuk ngumpul iki eneng apa? Jane iki. Mah bingung aku ngumpul. Saja. Setong penting. Ayo tak kelinting nih. Ah. Dadi ngene ta. Kandeng wis do ngumpul ning kene. Ak dhewe kudu memperingati 17 Agustus. Walaupun keadaan Indonesia lagi seperti ini. Biasanya tahun per tahun kita merayakan 17 Agustus dengan kesenian, dengan jatilan, tapi sekarang mungkin tidak ada lagi. Mungkin kita harus membuat ide yang lebih bagus untuk mendirikan tiang yang dipasangi bendera sang merah putih. Ono ide ra? Ak dhewe ngibarke bendera sang merah putih ning ndi? Ning pucuk gunung, ning latare wong apa ning ndi? Yang pucuk gunungnya to. Ya Ora usah kok. mencerminkan wong gunung. Usir nek. Jelar ngono pacaran ya. Ane sih yang ini kurang malah rasa-rasa wong yanto to ora malah. Lu rasa-rasa. Sak rasa-rasane tangga, sementing adewe tetep menghargai jasa pahlawan lho. Adewe kudu mendirikan bendera sang merah putih lho. Protokol kesehatan iki wis apa-apa. Yang penting mengikuti protokol kesehatan tadi. Ya, Lah, gede ngono ki tentoke wae. Iki lah upacara ning ngendi? Kapane? Kapane tanggal 17 kok. Yo, jam iki lho, jam 10, jam 7, jam 8 kok jam 9. Iso ta mesti. ora tanggal 17 barang kae tetep aja kita kudu boyo saiki wae ora apa-apa. Nek sesuk saya tanggal 17 to. Saiki persiapan tiange kan udah persiapan. Genderone tuku sih. Gitu lah. Bendera iki yo akeh kok. Ayo ku gampang. Gampang. Turunan kok. Penting tiange kuwi Ning tiange goleki lapangane apa? Wis amat wong semene tok ae. Tak kanca wae. Ya to, ngono ya. Sesuk ya. Esuk-esuk Sampai tuku kumpul ya. Yo, yo. Ngono ya. iki kabeh pamitan sik. Pamit aja. Ya. Salone golek tiang, karo golek gendera. Ono priwe nyiapke tiang yo, Pri? Oh iya iki wae. Karo anak buahmu. Kok tak golek gendera. Oke. Kostum. Ah, kostume sak-sakne opo ya? Jenenge kaya pejabat Penting tani lho. wae ngopo. Ning rapi. Ini rapi umume wong tani. Yo, mulai dari sini ya. Yo, temen sih. Aku urung entek ta. Apa wis ya? Serasuk wiwit kan.